menikmati hidup apa adanya ki ternyata oke sing ora trimo. Sidik-sidik ngeluh, sidik-sidik ngeluh. Menyukuri ku lho ya kok yo wangel men. Aja ngono Dik yo. Gak suka aku. Sing bersyukur. Iki lho, jangan gue mateng gak yo padha sarapan. Ojo koken sambat. Penak-penak lek awakmu gek menikmati urip apa eneke. Ora percaya piye iki, gak suka aku.